Ngertos aku lah. Dengan aku, Dik. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, tek iso iku piye Mas? Wis aku tak melok krune kene lah aku. Lah piye kok? Lah wong aku ning kono ora ono sing jawabe lho Mas. Lho ngene iki semuanya kabeh dolaku kabeh Pak Dik. Kok iso? Lho DS ku dolanku Dik tidak iki ning kene Dik masa. Tenanan apa ora? Masamu. Aja gawe-gawe lho ya. Ya Allah. Dolanku ning kene karo Mas ini lho ya Allah masamu Dik. Tenanan Kajian takoni jajal takoni. Oh, biar sing ngomong aku yo iku lho. Tenanan apa ora? Ya tenan lho takoni. Sing ngedusi yo iki. Iya sok ae kabeh sing ngedusi sing opo. Kok juga gawe lho Mas? Aku ngono ora gawe-gawe tenan iki Dik. Kok iso teko kene iku? Lah dia nang aku ning kene iki balik ya Allah Dik. Lho, omah iku jane ndi kok iso teko kene? Omahku. Heeh. Omahku pun ngerti sampe dereng Bu dalam kula Bu. Dereng. Yo kena dereng wong dhewe rene lagi sepisan iki mangsaku kok. Ono tetepangan rumiyin. Sampeyan siapa aku sih? Aku sih. Iya, Mbak. Bapak Ibu tepangaken nami kula Mas Komang Cakil. Pun ngertos? Sinten namine kula? Mas Cakil tok piye to kok Mas Cakil nganggur? Lah jenenge ngono Mas nganggone Cakil yo Mas Cakil ngono. Lah kok dinamen terus ana Cakil ngono. Cakil iki aku lho Bu, kok besok kena nanggap keliru wong malah aku sing nyoro. Mbak ora sida teko kowe. Lah ya ora diteko aku. Heeh, baleni. Nanti kula Mas Komang Cakil saking Tlatah Sumberendang. Komang. Dalam Lah ya Komang Cakil to. Lah ya tak baleni kok nek keliru lho ya kok iso. iya Mas Komang nggih Bu nggih. Genten kuwi jangan Nggih. Dipun tepangaken Bapak Ibu nami kula Mbak Anita pidalem saking Rembang ugi. Rembang kabeh Bu adon iki nggih. Lah iya, Mas ini ki lho kok ya iso tekan-tekan kono biarang ya. Nah, iki dijawab. Mak, Pripun? iki Anita jaruk kos ning Wirosari. Ora ngono nek iki jenengan gege dhewe. Oh ngono. Lah mau wis tak pesen kos-kosan ya Pak Didi ya. Nek kok ngene ning guri kene kok dicerakno. Oh iya jane aja tiru. Iya di syuting ramai. Iya to, meniki aku nek kurang ada izin to ya. Moga usah Mas, aku mau melo masin, aku melo kamu. Ya, ora yang mantene iki ya awak. Piye ngantene ya apa? Jian cara ning film-film koyo sapa to? Sapa? Ramasita. Ramasita wayangan. Ning wayangan lho ning film kok kaya sapa Mas? Mas Al karo Mbak Andin. Loh, mosok to ya? Masa ambek jian sing lanang bagus Iya. iso ayu. Ya Mbak Febi yo nirunge Mbak Mire kok ngono lho Mas. Ada iku ah. Heeh. Dan dijak ngono diomongi, dijak guyonan. Iki mono dumah-dumase apa ora? Ono Mas mang lanange loro wedhe ya loro. Ndi dumase? Mbok parani. Nit, Nggih. Komang Cakil iki asline ora nyakil lho. Lha apa Mas? Asline dhek CEO lho, Dek. Si Mas tak urus iki. CEO. Si apa iku? CEO dhek iki nyakil iki mau nyamar bloko. Lah asline apa Mas? Dhek iki tau nyakil delalah nemu giok sakintal. Nah, doi Mas, doi. Oh, karo. Doi kok. Tenanan ora lho. Makane kowe mek ditinggal ning kene. Ngono, aku ditinggal. Aku mau ya pesen kos-kosan. Kok main balik rono kok Mas? Kok iso? Niki nyun sewu pangapunten Mbak Anita kali Mas Komang. Nggih, monggo Bapak. Menika kula angsal sahmita. Bisane rada pamit kondur ngoten. Pripun? Ah nggih. Monggo setunggal lagurin saged nggih Bu. Nggih. Monggo, cakile nyanyi sik ben anu to nek ben. Setunggal lagurin nggih Bu, mangke Bapak Ibu saking pisan setunggal lagurin kali Mas Komang Mbak Anita monggo. Bapak Ibu ini ngersake lagu napa niki tetembangan napa? Campur sari rock dut ah. Dangdut. Nah. Alah kete Bu iki iso nyanyi dhewe iki. Ayo Bu. Ayo Gaki. Ayo. Parane. Ayo Bu. Urung tak apa-apa no komo to Bu. Engko sik to. Jenengan karsanya kan apa badan? Lho, lamang bengok dangdut. Lho. Urung tak apa-apa no komo to Bu. Engko sik to. Jenengan karsanya kan apa badan? Lho, lamang bengok dangdut ngono. Bareng tak parani kok. Apa? Lagune napa Bu? Kusumaning Jaya. Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah, Tenanan apa ora? tenan iki. Tenan. Gue joget ngene ya. 50.000 sih, Bu. Kowe iki Dek. Lha lha piye to, Mas? Satu, aja saya ketawa. Untuk saya Lah terus piye? 100, Bu.
100 Bu. Iki kok yo kene. Orang ngono Mas biasanya piye lah. Ngono wis sini sithik ngono lah apa lho Ojo Mas. ngono, Dik. Lho nek manawa ya ceblok tenan ngono lho Mas. Karep koyo. Saken iki koyo mopo akeh to. Lah terus piro nek 100 100? bener mone boko ngono. Nek iki Wong loro wis. nek bawa Pranoto iki kan alok 100 engko sing 50 ibu wong ya. Heeh. Nggih, monggo. Request nomor malih niki, Bapak Ibu. Napa, Bu? Ganti lagu ya, iki ganti tahun lagu, Bu. Sing kene iki Mbak ya ala Mbak. Nanti aku seneng dek anggere niki dek. Kok iso? Ambune rimasan tok. Rimasan balsem iku Mas. Loh, sing nom-nom tak wangi-wangi. Heeh. Ora nak niki rimasan iki kok sing barang ono GPU. GPU. Gimana Mas? Oh, iya toh. Lah jadi Mbak jujur kok ya. Apa malih niki request nomor malih, Bu? Lagumu dulu. Sembarang. Heeh. Kamu duet sama. Duet. Hah? Mas. Sampe niku lho kok muni ngono. Ya salah lagu lho, Bu. Ome adu lah aku yo adu oh, Mas. Nggih, tiga lagu sesarangan kalian pakai jengkal nggih. Pripun Mas? Sing ndi Mas jambu alas? Jambu alas ya wis. Ibu. Jambu alas kalian pakai rasen pun jengkar. Pripun?